warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi channel Bayi Family, tua-tua makin berkaya asyik. Obat sebelum nopo? Sebelum makannya pun jenengan nunjuk. Sebelum makan wis, Cuk. Cuma ditumbas Mas Dimas kabeh, guys. Esuk-esuk wis golek sarapan. Jadi iki menune ora sego pecel tapi nasi kuning. Iki bubur halus. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Lagi flu, guys, lagi flu, makanya aku nganggo masker nek cedak kinara. Mak pah monggo, Mak. Ya Allah, wis tak ombeni obat. Oh, sing ndek bengi kae, Nduk. Ya Allah, alhamdulillah wis tak ngene Ibu Masan. Nek bengi ngantek ora iso ambekan aku, wis tak ombeni obat, guys, wis nganggo masker wis piye. Awal mulane iki malah aku ketularan karo Kinara. Kinara kae bar imunisasi kae lho, Bu. Terus apa kan rodok pilek encer ngono. Ya tak terus tak uap dhewe nganggo banyu panas, tak kei apa jenenge? Tak kei minyak kayu putih kuwi ning ambekan terus dadi lega leh, Bu ya. Nah, terus beberapa hari kemudian nih terus aku Jadi kan memang kondisi awaknya ya nggih rada ora fit. Ya cah-cah kadang yo senggerak-senggruk marah yo awar wong akeh, guys. Wis ora apa-apa jenenge daya tahan tubuhe menungso masa. Ya Allah aja watuk. Iya. Nek watuk ndek nduk rasane iki ndek pengen nduk watuk. Ngono tak alun-alun nduk tenan nduk. Ngono. Ndek suweng kring. Lah aku kayak iya. Aku kan langsung periksa ning dokter tadi soalnya emang ya Allah dinggo jahitan lagi pirang minggu kae terus keterak wadem panas sing piye dek. Dinggo watuk loro nera kaprah bekase kuwi. Sabar Nduk, Nduk. Pokoknya iki ibu apa jenenge untuk pemulihannya yo hampir sama kayak aku yo guys, soalnya kan memang luka apa jenenge luka bedah nek ngarani. Jadi sama wis tak tumbas nopel ikan gabus. Heeh. Itu 3 kali, sekali minum 2. Ndek bengi ibu wis rontok gambar ngombe obat kok dokter punduk gang ape tidur kae loro. Iki mang minum obat sing sebelum makan, bar iki kok tak ngombe obat sing Sudah makan. Manune ta. Pudi ya obatnya buat salap pudi. Oh, jadi kamar. Dek bengi iki tak tukokno sing isine 50 sisan, guys, ben ora tumbas-tumbas. Kan enek sing kapletan iki obat-obat ibu. Iki sing sebelum mang wis dimaem iki kok arek sing 2 iki. Wis bismillah. ini kok tak mau Golek tombo kok. Heeh. Golek tombo. Ya Allah. Walah. Aku ki kinara ku lho, Bu. Kinara. Lah nek ora awor aku lha aku ya sing ngemiki. Dikek idot ya ora gelem bocahku iki. Lah nek gelem dot ngono cah piye neh. Turune rada adoh. Lah wong roh dhewe anggere ora roh aku nek goleki jenenge mbek mboke cah ya piye neh. tak mau pindo nduk iki. Wingi ibu tak rebusno telur, guys, sing dimaem putih tok. Jadi memang harus sering makan. Bubur neh. Lawannya bubur. Iya, pokoknya kudu sabar, Bu. Makme ngono kuwi, emang kudu sing halus-halus sik. Dokternya kan yo ngendikan ngono. Mbah bosen, mbah nek, mbah piye ditahan, aku kae yo ngono soalé. Ndok, kayak pokoknya bendino ndok, pil kuwi, obat sing saka dokter, terus pokoknya tak blebek terus alhamdulillah ya pemulihannya cepet. Wes bismillah.
Berarti iki kan jenengan urung cerita ning sapa-sapa ya Mbok ya. Kan aku wingi kae yo gak tangkal-tangkal jenengan soalnya kan jenengan ben istirahat full sik ya. Berarti jenengan kan dibiusnya padha kaya aku sing setengah ngono ku ya. Dari pinggang ke bawah to. Disuntik anestesi di tulang belakang sini to. Enak mah dadi gegere iku digoleki karo dokter. Kene Iya ku tulangnya itu to, tulangnya. heeh. Terus mbok seri-seri apa ngono. Iya, heeh, dioseri terus lagi dicus ngono kan. Terus nek kondo dokter ya, Bu, mau saya suntik ya. Heeh. Enek mbak-mbake. Mbak saya minta tolong jenengan rangkul saya boleh. Iya, aku kayak di Tak rangkul ruangku. Dok, ibu kan wedi terus mbak-mbak itu tak rangkul ngono Mbak ya. Terusan disuntik mak jus, lah nduk rasanya Dok. Udah Bu, jarumnya sudah masuk. Sekarang obatnya saya masukkan. Dimasuk obatnya, coba kakinya diangkat. Dok, kaki saya mana kok nggak bisa digerakkan. Terus gerungingan tenanan. Iya, dicetot diapakno ya gak iso. Emang gak iso. Dan itu cepet ya Bu, gak enek beberapa menit kan langsung krasa ngono. Terus ibu tidur, iki enek kain ijo nutupi ngene, terus iki enek lampu Dok, lampune padang ngono, tapi ketok Dok ning kono aktivitas apa ki ketok kan ning sela-sela lampu kuwi kan koyo enek Iya kaca ngono kuwi kan, kaca sing Jadi mantul. ibu, iya. Jadi enek dokter enek apa utak-utik peso ngono kuwi, aku dijak ngobrol normal. Berarti jenengan apa jenenge wani nonton pas apa? Pas tindakan apa? Ya dicis ngono ra Dok. Cis terus enek koyo gunting dawu, terus enek koyo benang ini. Sing Yo, dienggo jahit. Aku roh Dok, cuma ibu kan asik dijak ngobrol karo dokternya, aku jawab pertanyaannya dokter ora asik ngene terus. Nah aku kan yo nganu Ibu soalnya dijak omongan dia tetep delok ngene. Aku ya tetep tak deloki. Eleng aku. Anu kan ngene. Bu, kula tanggane Mas Dimas lho. Wong griyane kula sebelah sanding ngene Bu Binari. Oh nggih, terus sing dokternya jawab, jenengan nek ngoten niku ngonten kalih pisan pripun? Nggih saya, Dok. Ngono, Dok. Cerita wah ki Mbak Indah. Ujuk-ujuk ki wis dipasang perban. Terus diceluk anu sus, ini Ibu Sri Wahyuni sudah selesai. Jadi Ibu ora fokus iki mau piye anune iki ujuk-ujuk wis selesai, Dok. Terus Ibu digeret sret saka meja operasi, terus di nganggo kain ngono terus dipindah rene jret terus digawa metu. Tapi jenengan pas apa jenenge? Pas ngertos lukain jenengan kuwi lho. Piye kuwi? Ndredeg apa ora? Apa bi aja? Yo diunduk adik-adik dibolongi ngono lho, Nduk. Terus dileboni alat barang kan, Nduk. Ususnya tak gumulek. Tapi cuma kan ora krasa ngono ya. Lah mbok gumulek mbok rica-rica. Oke, Nduk. Kuwi cara makan yo bagian dari tubuh Ibu. Deh. Ya. Kuwi mau aku mau wis tek urung subuh aku mau wis kondo karo dulure Kinara. Nduk, sedulur tuwek iki mbae melok ya Nduk ya. Engko ben awan-awan melok ya ngono. Ususe mbae melok ning kene ya ngono. Terus ora nek jawaban iki ketoke menawa jare yo setuju ya. Engko terus aku njaluk tulung Repa apa Makpah tak kon ledak nang kene Kinara ndi. Sisan dipendem ngono Nduk. Aku tak ngedusi Kinara sik, Iya. guys. Karo apa gawe nama aman Kinara. Iya. Wis nyatane Ibu apa mbok lanjut tanko. Aku gak mau ya Nduk ya. Ya, engko nyoteng Makpah. Mlaku-mlaku meleh Makpah. Di PP-ni kabeh ya pemirsa. Berhubung mau ki ceritane kan atas nggih Makpah. Wis dikubur teng mriki ae. Dari tanah kembali ke tanah ya Mak. Terus dikubur Makpah. Engkono. Dek wawa ngeten, Bu engko Makpah nang mbah-mbah petake wangi. Iya. Iya. Renetan lho, mangine lagi.
Ora masak kemangi kok. Nek sayur bening menir ngono. Lah Dek, wajam Dek muleng-meleng kuwi kene ngopo? Kena apa? Iki lho enek sing rusak tak jupuke. Yo enek. Kuwi godhong garing. Heeh. Anu Mak, niku part pertama Mak Pah. Cucian episode pertama. Oh, Tapi mungkin nek- enten episode kedua. Oh iya, iku kok episode kedua. Ngono lho ta. Mak Pah dibantu lho ya. kedua. Ini sudah dilebokno. Mlaku mlaku pemirsa, lha iki wis mulai. Lha iki lho. Ampun mulai. Iku nyari Heeh. Senok Mak. Oke dibantuin tene. Ndek dalu di dalke terus ditowo basi intan. Bu aku pengen ning ngisor. Aku wedi nek cedhak ibu kan polahe kathah to Mak. Wedi nek nyenggol. Nek biasa ngoten niku kula biasa diberki sikile Mak blek kula mboten napa-napa. Lah niki kan enten lukae. Lah mungkin nek diberki kula kan nggih waduh Mak. Ya wis Nduk aku ngono terus niku ditowo basi terus dingge bubuk teng ngisor ngoten kula terus teng dhuwur. Dalu ngoten niku ayo nek pipis kula diangkat Mak. Diangkat dituntun. Dikancani niku lho pipis niku. Aja dhewean Bu ngoten. Esuk nggih ngoten iso tangi apa ora? Ayo mlaku-mlaku nggih ngoten. Wis alhamdulillah kula ngoten. Iku lagi ngapain? Lagi jemur baju. Oh, jemur baju. Ini banyak ini. Wakeh pemirsa, maka iki bar kok rumah sakit, Nggih. salin-salin. Sesuk mak pa tak kon nduk, tak kongen mbah nah. Iya. Buku kung urung mari marai kung iso. Iya lah. Iki mari dike. Pesan Mang mak pa ning omah masak apa? masak ngambil ndok. Nyambil ndok. Tak kira jangan menir mak pa, jangan menir. Gak jangan Sesuk jangan apa nah mak pa. sesuk jangan bening arahku. Hmm. Blutru mang untuk blutru. Sesuk jangan bening. Hmm. Wis bentang garing. Iya. Mbak Intan ben iso saline tak pemirsa. Heeh. Kayak ning rumah sakit aku ndek iki praying kayak dulurku meninggal. Oh, dulure meninggal. Sapa mak jenenge lali aku? Mbak Tini Iya. meninggal dadine aku ora mlebu. Lho, dikubur ndi, Mak? Ono lan kuburan kono. Ndi? Ono sing ada ndang gede. Oh, jendang gede. Heeh. Ndang gede. Dadine ya Mak pa yo prai dhisik pemirsa besok masuk. saiki lagi mlebu, lagi masuk. Ini prai. Heeh. Lah mak pa ning omah nang apa ya? Umbah-umbah apa gak? Dek ini aku bombah dek ini. Ndak umbah nah sapan mak pa? Sesuk. Pokoknya 2 hari sekali. Aku nang omah ndara umbah-umbah terus kok mak. Umbah-umbah terus. Heeh. Ora koyo mak pa. Aku 2 hari sekali. Pak kan mak pa kan wis punya mesin cuci. Iya. Iya ya Mbak Eta wis tahu ya. Iya, wis dituduhno mak pa kok Rono kaya. Heeh. Mbak ibu. Iya. Jadi 2 hari, 3 hari nanti lagi nyuci. Sarungnya Mas Dimas kok iso wegi ya, Mak? Sarene berapa kali ya, Mak? Mas Dimas sih. Salene 3 kali apa 4 kali, Nah, Mas Dimas? Dek ini kan mak pa libur, jadi kan yo 2. Soalnya aku dek ini gak umbah-umbah, libur. Jadi ya banyak.
Kelihatan enggak? Iya, iki mak Pak kelihatan iki. Bah. Bah. Lho mak iki kayak anak nggonan mbok nggo nindi. Kene iki. Oh, kene iki. Iki sing panas tak? Kayak sing kandel-kandel. Heeh. Sing kandel-kandel. Neng kena srengenge. Heeh, kok garing kok kabeh. Pirang-pirang dino yo. Mak apa? Pirang-pirang dino kan udan terus. Jadi Iya. cuciane yo yo numpuk, aku ndek iki praimisan. Heeh, prei pingsan. Lho mak, tek buka kono iki piye? Panas, ben panas iki panasan. Alah mak. Panasan. Langsung cuy. Endang garing. Iya. Cuy. Rica-rica, dek wingi macah ndamel to, tinggi sarapan terus dibeto Mbak Indah dibetake terus dibeto sarapan teng griya sakit nika. Nah niku sayur jenengan wingi nika, Mak. Niku lho sayur napa? Tahu? Saking main apa jenengan sing masak? Oh. Oke. Nika kula pesen tempe karo Bu Kartini. Dek wingi nggih digodhoke Mbak Indah ngoten niku, Mak. Sak maeman loro. Nggih, Mak, kula ajeng tak maem kalih nasi anget-anget. Mengke nek napa nek ngunyah niku ngantos lembut ngoten. Tak tumbar bawang. Tumbar. Walah, Mak dimploki tikus, Mak. Intan iki ket mang guyu. Engko nek mak pahan nek masak tak sote nganggo ape iku ibane. Jadi sote. Emang Ibu anu ya Dok ya bar minum obat duduk dikon duduk Mbak Indah wis Bu lungguh. Aku iki nek lungguh terus marah yo aku Dok. Tanggo mlaku wis gak apa-apa mbek nyoteng Intan mbek Mak Pah. Terima kasih ya Ibu mbok sotengno Mak Pah. Tapi mah gak lama-lama, Bu. Tak kateni ndek mau. Oh iya, gak lama-lama. Enggak. Gak lama-lama pokoknya. Nggih, wis muser-muser wae. Enggak lama-lama. Engko nek pamane Repa rene engko beli daleman ya. Dalemane kan kotor di rumah sana. Ini kan Intan mau bawa 2 kurang kan. Kok rek Repa rene minta tolong tumbasno ning Plaza Cepu. Oh ikut. Intan kan roh le. Toko sing kuwi lho anding toko Mas Tony. Tony Mustika, terus mlebu lah sebelah kiri jalan. Kuwi nggone mbak-mbak langganane kuwi lho. Engko kaos dalem terus kuwi ambek Cedak omahe ku ya apa jenenge? Mama Umi. oh, ora nek Mama Humi kan pasar Indo, iki ning pasar Plaza. Heeh. Oh, wis muser-muser kan, wis karek kurang sedulu. Dipanasi kangkung. Tumbar, Mak. Tumbar kok ngeten. Iki mangke Bu Jah enten Nggih. kerupuk tuyul kerupuk tunul. Masyaallah, tunul, iwak tunul. Tepung panir. Maizena. Walah, Mak, dipangan tikus niki. Dikareti ngoten, Mak. Dikareti ngoten, Mak. Nggih, nek mboten dikareti niku diemploki tikus niku. Nggih. Oh, kenrange Mbak Indah ijek. Digodhog enak ya kan ya, digodhog wis enak. Niki benjing dimasak setunggal ampun, Mak. Niki lho tahu kalih. Kula pancen pesen Bu Kartini ngoten. Bu tumbas tempe tahu. Nggih niki tak ampun tak bungkus ngoten. Iki sing ndoke di Kula ngoten niku mau. nggih. Nggih, Mak, Pak. Nggih. Putihnya saja. Putih. Sementara ndok iki ndok pitik belum ada nek ning Kendilan ketoke niku Mak Jah gadah, Mak. Ndok pitik Jawa. Ndok pitik Jawa. Tek Jawa. Oh, enten, Mak. Sing teng kulkas. Ampun gadane Kinara, mungkin teng ngajeng tinggi Kinara. Pun pemirsa, demikian nggih konten pagi ini.
Intan bersama Mak Pah. Kegiatan pagi ini tunggu dinongogi yang terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit yang paringi sembuh. Amin. Untuk pejuang garis 2 Tan, semoga nanti berikan omongan yang saleh-salehah ya pemirsa. Amin. Kami pamit dulu. Terima kasih untuk semuanya yang selalu mensupport, memberikan doa yang terbaik. Semoga doa baik kembali kepada yang mendoakan. Yang sakit segera diangkat penyakitnya. Dan semoga doa baik kembali pada yang mendoakan. Untuk pejuang garis 2, alhamdulillahirobbilalamin. Aku yuk koyo Mbak Indah. Alhamdulillah. Ibu jawab Alhamdulillah. ya alhamdulillah. Yarhamukallah. Terus kamu jawab yahdikumullah. Gak wani watuk banter loro. Duh Mak Parian nggih nate operasi nggih Mak, tapi operasi steril. Wih nggih suwakite pol terus nggih pemirsa. Oh, Alhamdulillah. tahu operasi. Iya. Yahdikumullah yarhamukallah. Salah. Nek salah nggih mohon maaf nggih pemirsa. Kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, cus. Nanti Mak Pah dibantu loh ya. Dek Bang Mak Pah wis mbok syuting, dek saiki genten Intan sing bantu. Gak usah disyuting, nganggo sandal soalnya panas. Ketoke wis sampe bar kok, wis sabar. Kurang izin musim. Oh iya. Wis dadah. Dadah. Cus.